Lek golek sandal yo nendi. Telek kowe. Truk kowe iki ora rampung-rampung le omong iki tak tantangane. Kowe rene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya men kowe ndak omong wae. Kowe tak candhak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Lho, sampean ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bangga bondo tak kerincung sikilmu ya. Mang maju. Sampeyan kewirangan mungsuh kula. Bangga kaya ni. Wah, iki mergane panjenengan. Yo, ayo mati yo, ayo gamelane gak dunake. Bagonge nesu. Aku digetak. Aja karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewamu dewa ula. Pak Kijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lenga ula. Setan rata-rata. Wah, setan kaya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dereng bakal karane. Wes. Wah, matinya. Aku nak gelono. Kowe ngopo? Ilang e, Truk. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulung-ulung nang lemah ki ilang dhewe. Tak ulung-ulung nang lemah ki ilang dhewe. Getun aku. Tiwas mempeng ana-ana ke ilang. Ndarantarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung ning isor ki mbleset ning jero bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ana pujek-pujekke entuk sapiteng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapiteng kesasar ning sarean kowe men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak plenet. Ha iya. Aku ngomong karo kowe jane males lho, Gong. Ayo ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Ora apa. Kancane meng kowe. Ha iya. Kuwi lah, Gong. Apa kenapa? Kayak sapa joget-joget kae. Kowe wani Ndarantarja merem ngampet ambegan ula sak donya teka kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe ro merem ulane ro metu. Nek arep mati ulane entuk ora masalah. Wah cilaka iki, Tru. Ha wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Asing nyemelangi iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki gak goreng ya entek. Bakmi ya entek. Heeh monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok. Kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono.
Iya. Tak adepane, Tru. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke Wangsareja. Antareja. Isen winang bebarang. Karung teka-teka ya, Tru. Dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Weh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Dadi kelingan aku Tru kowe nek omong ngono iki. Nek Ndara Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko tak adepane ya, Tru. Ya, hati-hati lho, Kang. Keperanggul mungging ayuda wapak bawatnya bentar ira wang Ndara Antarja? Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu napa jeneng iku napa jumeneng napa? Ketemu kalih kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya. Petruk nendi? Nun, Petruk nendi? oh, sampeyan madosi Petruk to? Iya. Truk? Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Maksudku aku ngaso kowe takon ngalahke Antarja. Nek Antarja goleki aku, kowe muni ora ana. Ah kowe ana ki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omongan nek ora ana. Engko aku ngapusi. Engko mati nesta lho, Truk. Ini tak kepruk watu ndas musik kene. Ora ngono iki to? Omong nek ora ana. Oh iya, ngono ora ana. Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku iya. Kowe grenengan ning kono karo Petruk aku krungu. Truk, krungu Krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Truk kowe ngono. Aku kowe mangkel kok goblok banget kowe. Petruk ora ana. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dadi disebutke stasiune barang. Ya men sakarepku ndak kowe ora percaya. Stasiun tuku. Petruk ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petruk? Lho, tangane kok malang kerik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petruk. Petruk wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petruk ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petruk. Ha iki eleke nang kene iki. Kowe ora gelem nampa alasane Petruk tegese sampeyan niku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petruk tak cekel, tak bondo tangane tak krincung sikile. Dibingkem cangkeme ora? Nek men dibonto sikile, anak cangkeme isih bengok-bengok. Iya, tak bingkem cangkeme. Dian kowe manut karo aku keparat kowe. Antarja, Apa? Petruk kakangku. Iya. Petruk iki lara wae tak pateni. Anu apa? Petruk lara kowe tak keroki, tak suntekke. Men waras. Mati kok diame-ame. Aja arep karo Petruk kan coba. Ki lurah.
Bagong. Sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Lho. Wani tenan karo Bagong kowe. Ora minggat sembur meloso awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki nek gelem tak ambake meneh. Gedhe ambo tenan. Anggo ngomong dasmu cukup aja. Aku iki bendaramu tok ndak. Ora ana bendara karo Abdi. Neng kene anane meng Antarja karo Antaboga. Antaboga ki mbahku. Aduh ngono. Ngapura ya ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kowe wani karo terus Sing tawadani apamu edan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. mati dening aku. Wah, Antarja. Lara atiku. Kowe mung kaya kono. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong. Bareng gedhe kowe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora usah dadak ngapusi karo aku. Truk. Aku ora sukses e. Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya e. Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, Ngopo? yo ngarit yo. Hus. Sak penakmu dhewe. Antarja, Apa? ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong ki nek wis nesu jagat iki anti keberbeken. Mergo aku nek nesu nyewa sound system. Ben luweh-luweh. Terus karemu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan, ayo ketokno japa mantramu Aji Jaya Dimeja Kawijayan. Sultan legane nganti ora bakal tak tinggal oncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar keramas mau. Gak aku netok keramasi meneh. Aku bar keramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng. Gareng, oh gareng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanta. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae. Kae kakangne Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewamu Dewa Ula. Pak Kijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lenga ula. Setan rata-rata. Wah, setan kaya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega Kekulong dereng bakal karane. Wes. Wah, aku nak grono. Bagi ngopo? Ilang e, Tru. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulung-ulung nang lemah ki ilang dhewe. Getun aku. Tiwas mempeng ngono-ngono ke ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung ning isor kuwi mblesek ning jero bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ana pujek-pujekke entuk sapiteng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapiteng kesasar ning sarean kuwi men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke.
Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak awak. Bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak planet. Ha iya. Aku ngomong ruwe jane males lho, Kong. Ah ya ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Gak iki berat. Ora apa. Kancane meng kowe. Ha iya. Kuwi lah, Gong. Apa ana? Kae sapa joget-joget kae. Wah, wong nanggap jadilan ngono kok udu. Ha sing ndi to kae lho. Oh, Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karo yaene iki kaya seger. Pragoto. Ah, Pragoto tekan kene aja dikasih hati, Truk. Ya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe jotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundhane. Ya. Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wundele bodong. Ndledek medun. Kaya dilinting munggah. Wah. Sing mburi kae malah marahi lara wetek aku. Cangkem kok kaya jogangan. Hei! Ah, gere ora meneng kok. Guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Aku digetak. Abape kaya bathang. Lek golek sandal yo nendi? Wis dibuandem sandal ora. Kendel. Yo, kaya. Sampeyan mriki ajeng napa? Pertanyaan goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah goleki kowe. Lah nggih. Terus napun tekan mriki sampeyan ajeng napa? Lah, rak tenan to. Aduh. Nyekel kowe. Weh. Nyekel kula? Iya, kula melumpat. Telek kowe. Tro kowe iki ora rampung-rampung le omong iki tak tantangane. Kowe rene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki
takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya men kowe ndak omong wae. Kowe tak candhak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Wang Suli. Lho, sampean ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bonggo bondo tak kerincung sikilmu ya. Mang maju. Sampeyan kewirangan mungsuh kula. Bangga ta ayo ni. Wah, iki merkane pancen. Yo, ayo mati. Yo, ayo gamelane gak dunake. Gak perang yo. Tuwinareswara Kresna kalangkung tresnanira tresnanira marang Diabanon Jinawi. Wah, panesmaning jajalan Sukertani Bauna iblis anak. Wah, dalah anak-anak Pandhawa bubar mawut.
sarang tunjang rebut ducung Prabgota mundur merangkang nggih. Petra Kantong Bolong. Kowe saya ngias Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petra ora minggat Grethen Nenggala dadi apa marane? Ora mlayu, modar tenan. Sinul Mandura sajake duka tenan karo aku. Weh, Petra Kantong Bolong. Ora minggat ngarepe Nata Mandura Prabu Baladewa, Grethen Nenggala jeblok wetengmu. Waduh. Mong nek muni nesune muni ngasta Nenggala jan. Iki apa iki? Iki apa iki? Wah, nyemelangi. Waduh. Waduh, Bagong. Wah, aku kok yo ora kelingane ngejak adikku to ya. Monggo aku le mlayu bantre ra jamak-jamak. Monggo Bagong ki nek mlaku adohe pupune mlicek. Lah arep mlayu piye? Le njaluk ngapura ya le nek kowe mati kena Nenggala. Kok aku ora kelingane ngejak kowe. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Kok iso mlayu, Gong? Ngojek e. Lho. Ngojek. Aku kowe ora kelingane ngejak aku. Baladewa nesupan maning jajanan sukertaning bawana. Aku nyaut topine wong. Langsung tak nggo topinan set. Ana ojek lagi cetek tak plumpati nyengklak ning montor aku jluk. Langsung, Pak. Kae ngetutke wong mlayu kae. Waduh. Banter Pak jebul aku mencer ning Yamaha 75. Wow. Suarane banter ra jamak-jamak mlakune ping 20. Diselip Baladewa nesu. Yamaha 75 iki diselip Prabu Baladewa mlayu. Wah, blas lalan luar biasa. Seminggar iki apa iki? Aku disingkirke untung selamat truk. Mulai yo, Le. Mulai. Mulai piye? Ndara Baladewa gawa Nenggala iki nek dira mulih malah cilaka. Teruskan. Lawan Baladewa. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang mati malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Tru. Kowe kelingan ora? Mati telung werna mau. Nek cara aku lho, upama aku dadi kowe tetep maju aku. Mbok kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae Gong, nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Ngerti to? 12 cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora ana salah aku sing ngomong aku sing ngomong Rombakyu. Oh iya. Melingkir bojoku ya, Gong. Nek nganti aku ora bali 3 dina kon nylameti tekan Nyewu. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kono. Ya. Golekne gaman le, tak nggone nandingi Nenggala. Oke. Bendho apa? Sak karepmu. Bendho wae ya, Tru. Ya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut. Lagi nggo nyambut gawe, Tru. Linggis ya? Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa, ya kena utawa lara piye. Nyo. Nah, wis. Kowe mulya le, mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu wirang bebarang. Ayo. Amok Suramarta jumerti maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumungah-susungaran ayo. Iki Petra Kantong Bolong, iki bendhaku leganing atiku.
wani karo Baladewa. Wis ket mau wani rasa dadak domongke. Wah edan. Lho iki nggawa apa iki? Ayo, iki Kyai Bendro. Iki Nenggala, wis ora urusan iki Bendro. Iki tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Wah, weh, wah. Panongane jalan. Wah, ora minggat gredel Nenggala. Mangta mati jeneng aku. Ayo, kamu.